Prabu Yudhistira. Iya, Prabu Yudhistira, atau dalam cerita pewayangan Jawa lebih dikenal sebagai Prabu Puntadewa, Raja Negeri Ngamarta dan sebagai saudara tertua Pandawa V. Dikenal sebagai sosok yang bijaksana dan berhati bersih, sehingga para dewa pun sangat mengasihinya. Ada apa dengan Prabu Yudhistira? Tidak banyak orang yang tahu bahwa sebenarnya Prabu Yudhistira meninggal dan dimakamkan di Pulau Jawa, tepatnya di wilayah Banyumas, Jawa Tengah. Kisah ini adalah kisah nyata, bukan cerita fiktif. Kisah yang ditulis dalam sebuah serat atau surat pusaka Kalimosodho. Beliau Kanjeng Sunan Kalijaga saat pertemuannya secara tidak sengaja di Artilawet, Banyumas, Jawa Tengah. Penjelasannya sebagai berikut. Kacarita nalika unggahe para nata ing Pandhawa marang Candhi Pancaka, Sang Prabu Yudhistira banjur lolos saka ing candhi Delana saparan-paran tanpa ruang kanthi prastya ing kalih. Ora kersa seda yen ora mengerti surasane layang Kalimosodho. Dikisahkan saat naiknya para raja Pandawa ke Candhi Pancaka, Sang Prabu Yudhistira kemudian meloloskan diri dari candi, berkelana kemana-mana tanpa teman, dengan setia hati-hati, tidak mau mati apabila belum mengerti makna atau arti dari surat Kalimosodho. Kang dadi pepundhen wiwit jumeneng nata ing negari kayang Ngamarta. Nganti temekane dina pungkasan ing wasana lampahe Sang Prabu Yudhistira kalunta-lunta tanpa dahar lan sare, nganti wriyayang kaya dene kejiman. Lampahe ora ana kang pinuju manut lakuning angin, nambah ing Jumantara. Munggo anggone lelana mau kacaritake lawase nganti 767 taun kunjul sangang sasi. Yang dari junjungan saat mulai jadi raja di Amarta hingga hari akhir perjalanan Sang Prabu Yudhistira terlunta-lunta tanpa makan dan tidur, sehingga melayang seperti kerasukan jin. Perjalanannya tanpa ada tujuan, mengikuti pergerakan angin, terbang di angkasa. Jangan perjalanannya tadi dikisahkan namanya 767 tahun lebih 9 bulan. Ing nalika semono jamane barengi anteke ing Kraton Demak, kira-kira ing taun 8515. Wis nilalah kersane ngalah, wis teka mangsa kalane tumbut ing lelakon. Kanjeng Sunan Kalijaga nalika lelana leren ing puncaking Gunung Lawet Banyumas, kersane saperlu sembahyang bakda Wisak. Sarampunge sembahyang banjur lenggah piyambakan. Sajrone lenggahan pirsa ana manungsa kang awujud geseh kaya wong ing jaman Demak. Saat itu bersamaan zaman berdirinya Kerajaan Demak, kira-kira tahun 1515 Masehi. Sudah jadi kehendak Tuhan, sudah saatnya akhir dari sebuah kisah. Saat Kanjeng Sunan Kalijaga berkelana, kemudian istirahat di puncak Gunung Lawet Banyumas, hendak sembahyang bakda Isak. Selesai sembahyang kemudian duduk sendirian. Tiba-tiba melihat ada manusia aneh, wujudnya berbeda dengan orang-orang zaman Demak.
Lakune ora napak lemah kumleyang kaya dene kabur meh ngungguli ing dhuwure Kanjeng Sunan Kalijaga. Bareng cedhak tumuli uluk salam lan maca syahadat. Ing kono ana marmane Hyang Widi. Utusan nalika Sang Prabu Yudhistira lumpuh ing ilang bayune. Ndeprok ana ngarsane Kanjeng Sunan Kalijaga. Sarirane Sang Prabu Yudhistira ndrodhok usana ngandika, "Apa dosan ingsun dene jeneng sira Sikara marang ingsun?" Kanjeng Sunan Kalijaga mangsuli, "Ora pisan-pisan sedya Sikara ing sira, mung teka gumun ing warnanira. Dene jin lir manungsa sapa kekasih sira?" Jalannya tidak nampak di tanah, melayang seperti terbang, hampir melintas di atasnya Kanjeng Sunan Kalijaga. Setelah dekat, mengucapkan salam dan baca syahadat. Di situ ada keajaiban Tuhan. Seketika Sang Prabu Yudhistira lumpuh, hilang kekuatannya, terlungkup di depan Kanjeng Sunan Kalijaga. Tubuh Sang Prabu Yudhistira gemetar, kemudian berkata, "Apa dosa saya? Apa salah saya hingga kamu menyakiti aku?" Kanjeng Sunan Kalijaga menjawab, "Tidak sama sekali bermaksud menyakitimu, hanya heran melihat wujudmu. Anak jin menyerupai manusia. Siapa namamu?" Sang Prabu Yudhistira mangsuli sabda, "Iki dudu jin mruhanira, sayekline ingsun nata binatara ing negara Ngastina. Dene jejulukku Prabu Yudhistira ya Prabu Puntadewa." Kanjeng Sunan Kalijaga mangsuli, "Yen Cirayun uninga jeneng ingsun iki kapilulah kekasih Hyang Kang Agung, Kang Maha Mulya, pinaringan peparep Sunan Marbudingrat Kalijaga. Bali sira kaya paran jumeneng nata binatara ing wekasan tanpa guna, lambrang tanpa benjoan." Sang Prabu Yudhistira menjawab, "Ini bukan jin. Ketahuilah saya sebenarnya raja besar di negara Hastina. Sedangkan sebutanku Prabu Yudhistira atau Prabu Puntadewa." Kanjeng Sunan Kalijaga menjawab, "Kalau kamu ingin tahu siapa saya adalah kapilulah kekasihnya Zat yang Maha Agung, yang Maha Mulia, dengan sebutan Sunan Marbudingrat Kalijaga. Kembali ke Anda sebagai raja besar. Kenapa berakhir tanpa guna, pergi tanpa arah tujuan?" Sang Prabu Yudhistira mangsuli, "Ojo kok kira ingsun tan weruh ing wekasan tanpa wekasan, nglambrang tanpa benjoan. Anggun ingsun topo manut pintiring Naruto perlu ngupaya manungsa kang bisa narbuka marang layang pusaka ingsun. Surasane layang Kalimasada. Dene yen ana kang bisa narbuka, ingsun semedya manut apa kang dadi pituduhe." Sang Prabu nuli ngulungake pusaka saka kancing glung. Kanjeng Sunan Kalijaga sikro nampani. Sang Prabu Yudhistira menjawab, "Jangan kamu kira saya tidak tahu tujuan. Tanpa tujuan kemana-mana, tanpa persinggahan. Saya bertapa mengikuti arus angin, perlu mencari manusia yang bisa membuka surat pusaka saya, arti dari surat Kalimasada. Dan barang siapa yang bisa membuka, saya bersedia mengikuti petunjuknya." Sang Prabu memberikan pusaka dari kancing glung atau ikat rambut, dan Kanjeng Sunan Kalijaga segera menerimanya. Dinupiksa aksarane arep gundul, sinawang kelawan titi ing kono isi piwulang kang nyaritake purwaning dumadi sangkan paran dadining sifat sarta sirnaning sifat ganep tumukaning kodrat sang amal. Sawise rampung pamriksane tumuli ngandika, "Apa sira wis winulang marang kang kaya layang iki?" Setelah diperiksa aksaranya berupa aksara Arab gundul. Telah diamati dengan teliti, di situ berisi ajaran yang menjelaskan purwaning dumadi sangkan paran dadining sifat serta sirnanya sifat lengkap hingga kodrat sang amal. Telah selesai diperiksa kemudian berkata,
Apa Anda sudah diajarkan seperti isi dalam surat ini? Yudhistira mangsuli. Para nanggeniro mulang mungguh ananiro wayang Kalimasada iki wujud slek tanpa ana kang karya. Manggene surasaniro yang abiyasa entuke lunga tapa kersane Sang Hyang Nurcahya den sidi karo dadi kaya iki. Wujude layang Kalimasada iki bakal dadi pusakane putunira nata ing Pandhawa. Menawa penganti pisah lan pusaka iki sayekti yen nemu apa sengsara. Mung mangkono wangsite dewa kang linuwih. Mulane nganti dina kang wekasan iki ingsun prastya gelem mulih menyang kalanggengan. Nanging yen wis mengerti apa serasane layang iki, anggone ingsun layang wis pirang-pirang taun durung ana manungsa kang bisa narbuka. Apa sira bisa nerangake? Sang Prabu Yudhistira menjawab, jangankan diajari, sedangkan serat Kalimasada ini mewujud tanpa ada yang membuatnya. Begini kisahnya. Yang abiyasa dapatnya saat bakal cucumu, Raja Pandhawa. Apabila sampai terpisah dengan pusaka ini, saya akan menemui kesengsaraan. Hanya seperti itu pesan wangsit dari dewa yang linuwih. Makanya hingga ya saat ini saya berjanji setia di hati. Saya mau pulang ke alam abadi. Apabila sudah mengerti maknanya surat ini, saya sudah melayang bertahun-tahun, belum ada manusia yang bisa membukanya. Apa Anda bisa menjelaskan? Sunan Kalijaga alun mangsun lan ngandel saiki nemu rekoso lan sengsara ing salawas-lawas sira. Sang Prabu Yudhistira mangsuli, yo ingsun saiki ngandel. Awit saking pati bising pangandikaning wali, oleh lan sabdane nata binatara anggone sami prasetyan pustan dening jagat. Ing ngawiyan ana swara jumegur kaping rambah kaping 3. Sunan Kalijaga menjawab dengan pelan, ya saya yang bisa membukanya. Tapi Anda harus percaya kepada Allah. Bila percaya pasti akan mendapatkan anugerah. Bila tidak percaya pasti akan menjumpai kesengsaraan dan penderitaan selama-lamanya. Sang Prabu Yudhistira menjawab, di langit terdengar suara menggelegar 3 kali. Setelah semua sudah diungkapkan dan dijelaskan satu persatu dengan sejelas-jelasnya, Sang Prabu Yudhistira ngandika, duh Sunan Kalijaga, pantes sira ingsun sebut guru. Sira kang bisa madhangake pepeteng ingsun. Mungguh katerangan iki kabeh ingsun wis mengerti lan bakal ingsun lakoni kanthi percaya. Lah sira saiki seksana babar pisan. Yen ingsun sumedya adhedepo ing kene. Lan ingsun ganti peparap Syekh Jambu Karang. Sang Prabu Yudhistira berkata, duh Sunan Kalijaga, pantas Anda saya sebut sebagai guru. Kamulah yang bisa memberikan cahaya saat saya dalam kegelapan. Semua penjelasan ini saya sudah memahami dan akan saya lakukan dengan percaya. Nah sekarang Anda sekalian jadi saksi bahwa saya akan membuat padepokan di sini dan saya akan ganti sebutan Syekh Jambu Karang. Kanjeng Sunan Kalijaga tumuli manages kersane yang kang luwih sedakep suku tunggal nutupi nawa songo. Tapandura temen swara jumegur saka ngawiyat ndatandhakake katarimane Sang Prabu Yudhistira anggonipun jumeneng pandhita ning daya. Kanjeng Sunan Kalijaga ora kacaritake lawase Syekh Jambu Karang tumuli sedo pinuju ing dina anggara kasih, uga kacaritake ing Gunung Lawet bawah Banyumas. Kanjeng Sunan Kalijaga melakukan semedi menghadap Zat Yang Maha Agung. Sedakep suku tunggal menutup babahan Hawa Songo. Sekilas ada suara menggelegar dari langit, pertanda diterimanya Sang Prabu Yudhistira menjadi pandita dari Sang Pemberi Kekuatan. Sunan Kalijaga tidak menceritakan berapa lamanya Syekh Jambu Karang kemudian wafat di hari Anggara Kasih dan dimakamkan
di Gunung Laut Banyumas.